Kakang Udawa wonten timbalan iki ngadhawuh. Lho. Nang kok sampun ngagem busana Prabon. Ya, pandungamu Kakang. Dina iki aku pinaringan busana Prabon saka Kahyangan Suralaya. Keparinging Jawata. Aku ki ngrengka dadi narendraning wong Dwarawati. Mongko aku kudu mbutuhake patih. Kowe dadi ya patih Udawa. Lah, lajeng narek ngarep aku ora wis paring dawuh dadi patih Kresna itu ora gampang. Galuh, kaya nang patih Sarahamu. Ya patih Prabu Yudakala Kresna. Wujude buta arane patih Kresnengkara. Wani ora aku nandingi. Watun. Wani mawon mampu kok. Mune mampu nek petenge plentas plentus. Nggih, pantun. Petukno coba nyuwun pangestu. Sinipi jojo tang mawingo-wingo netra kocak undarandur Ladalah sapa wani medhokake kridhaku abdi kinasih lawan Prabu Kresna takon jenengku aku Demang Udawa. Demang ya aku mung Demang nek kementus. Kowe sapa? Takon karo aku iki pepatih Dwarawati. Patih Kresnengkara. Ora trima sedaning ratu Gustiku. Ora trima arep apa. Emping lara genjapati utang pati nyaur pati. Ayo Udawa tanding wae. Demang ero gleleng wae. Maju kokok getihmu wae.
Patih Kala Kresnengkara tanding kawan Kilurah Demang Udawa meh kasoran Udawa karana den kemah pundhake gilut janggale Sang Udawa eling-eling Sang Udawa murid Raden Narayana enget Puradasina Kalamunta dinuta minangka dadi senopati nyebrak pusaka wujuding curiga ingkang nama Kyai Blabar pusaka Kyai Blabar tilarane ora ingkang rama Demang Sagupa sigra katamakaken jajanira Patih Kresnengkara butul parikat pedhot ususe sak lengen gedhene ya kaya ngono kuwi sing tak karepake Udawa. Inggih. Nadyan to dedel duel. Pundakmu paribasane kaya ajur gulumu ning kowe iki nayoman dening Bathara. Ketitik kowe iso nggul juritmu iso mateni kelawan Patih Kresnengkara. Pangestu paduka. Kanjeng Sinuwun. Udawa kula. Kerismu apik men. Lah dikersake napa pripun? Nek badhe kersake ora. Ning aku seneng. Lagi menawi remen monggo kula aturi ngaten. Ora kepengin. Ning aku iki ngalembono kerismu kuwi apik. Biyen saka ngendi keris? Menapa rumiyin tilaranipun Rama Demang Sagupa. Oh, ngono. Inggih. Ya saka Demang Sagupa tenan lho saestu. Namung menika ingkang maringi Sibu Biung Sagopi. Ya iki tinggalane bapakmu. Ngaten. Oh, ya wis. Aku wis ngerti. Lho, menawi badhe tenan kersakaken monggo. Ora. Kuwi bakal keris kuwi sih ana kanggone. Kuwi bakal ya duwe cerita dhewe kerismu kuwi. Saniki piye mangsamu? Diwet-iwet somben meneh. Wah, nggih. Dawa wonten dawuh. Rene kowe bisa mateni Patihe Prabu Kalakresna. Kowe tak tetepake minangka dadi patih Dwarawati ning Patihe Prabu Kresna. Kowe jeneng Patih Udawa ya Patih Kresnengkara. Ngaturaken gaging panuwun kang tanpa pepindhan dene paduka Sinuwun Dwarawati kang sampun maringi kamulyan dumateng kula. Ya Udawa padha-padha kabeh mau ya saka gedhening katresnanmu marang panjenengan ingsun. Udawa mula tak rewangi aku jajah desa Milangkori mlebu ing sadengah papan tembunge manunggaling kawula Gusti. Liripun manunggaling kawula Gusti kuwi perdine antarane sing mimpin karo sing dipimpin dadi siji padha karepe. Oh, ngaten iya. Inggih. Kula kang saka kuwi. Dawa ayo ngadhep ana sana jagat Girinata suwawi kula dherekake.
Kaki Kresna. Kawula nuwun timbalan ngadhawuh Pukulun. Kelawan sira nggih Baladewa lan Brata sira. Iye, kados pundi Pukulun? Wah, ana dawuh apa guru kakekku. Iya. Ya saka gedhening labuh labetira Kaki Kresna kayangan Suralaya minangka dadi srayaning dewa. Nyatane jeneng sira bebarengan kelawan Kadhaira Mudosi Permadi karana wis dadi panjalmaning Wisnu kang binelak panitisem dadiya Kresna lan Arjuna. Dene kang mengkono bisa gawe katentremaning jagat raya. Rak ya ngono ya Kakang Semar. Ya Ndara Guru, aku ya nekseni. Kabeh mau sinuwun Ndarawati ya Raden Narayana mbiyen. Anggone nindakake kewajiban ya wis ora kurang-kurang semono uga momong aku Raden Permadi wis bisa nindakake dharmane kanthi tatas tuntas. Mula ora jeneng mukalan aneh. Yen tepat kabeh padha ngalembono kawicaksanane Ratu Ndarawati lawan daraku si Permadi. Kakang Semar iya. Mula kang iku Bathara Guru, aku mung melu ndedonga. Muga-muga Kaki Kresna nggone jumeneng ratu ana negara Ndarawati kinayoman sagung para dewa, kinamulen para widodari. Tur dasare ya titisen Bathara Wisnu. Bisa nindakake jibahane tatas tuntas. Ora nguci wani ya Kakang Semar. Ingkang mengkono muga jagat anekseni marang dharmane Kaki Kresna nggone bakal nindakake kewajiban. Siji, memayu hayuning jiwa. Loro, memayu hayuning kulawarga. Kaping telu, memayu hayuning sasama. Kaping pati, memayu hayuning bawana mrih tentreming jagat iki Kakang.